Loh, iki apa, Mbah? Iki jenenge tali kolor, Mas. Kok ya sik enek sing pesen ngene iki. Yo panggah enek ae, Mas, ngene iki disyukuri ae. Tapi pada awalnya itu wong iki ora pesen tali kolor ngene iki, Mas. Lah pesen apa, Mbah? Pada awalnya itu wong iki pesen pecut, Mas. Lah kok iso tambah ngene iki? Lah yo mbong jenenge ya wong iki duwe kesenengan dhewe-dhewe. Dadi pas bae iki lep roh ting gantung tali kolor ngono kae, wong iki kon gawekne tali kolor ngene iki. Aku pengen ngerti pecute wonge sing dipesen iku lho, Mbah. Nah, Jajal iki ndi? sing dipesen wong iki pecute iki bentuke ngene iki, Mas. Iki pecut iki dawane 3 meter ya. Modele gombyok candi, lek lilitane gawe benang katon. Wes aja mbok takok ya, soalnya pecut iki kok arepe dikirim aku tak ngresik iki dhisik.